Malah kewirangan ger malah ngrekoso urip kula. Kowe kudu lunga. Mboten ajeng lunga. Bagus. Wonten dawuh. Yen ora lunga tegese kowe wani karo Duryudana. Lho nuwun sewu, kula nek ora marahi. Kula nek diwarahi niku nek upama kula landhesane siji bener niku ambok karo sapa-sapa kula ora wedi. Nah niku patokan kula mung ngoten sinuwun. Tur kula teng mriki nggih bener wong sing duwe negara dudu sampeyan kok sampeyan sing paring dawuh, sampeyan sing mangsuli. Emoh. Kula ya bener, merga kula kepengin midhanget sabdanipun Prabu Salyapati ing Mandraguna. Mandaraka. Mandaraka. Ya jagat pangestu ngara wayah Bathara jagat iladara. Bersaset gumun setahun jenggleng serendeng. Jebul pinangginipun ingkang kula gonta-gonta, ingkang kula antu-antu prikelenggan sak mangke sampun kelambahan. Anak-anak kula mantu Nalindra Agung sampun kepareng lempak wonten negaring Mandaraka. Nuwun sewu. Anak Prabu Ngastina katuran karaharjan rawuhipun nggir wonten negaring Mandaraka. Sowan dhateng ngarsanipun ingkang Rama ing Mandaraka pun Salyapati. Kanjeng Rama. Sowan tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala. Mboten manggih alangan setunggal menapa. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra Ngastina Duryudana kunjuk sandhap wada paduka Kanjeng Rama Prabu Salya. Sesembahan kula Rama Prabu ing Mandaraka kula tampi akarya bombong raos sing manahipun tiyang sepuh. Mboten langkung puja pangastawan ingkang Rama kula aturi nampi nggih anak kula ing Ngastina. Kula pendhingga jimat paripit dayaning kasantosan. Paring pangestu paduka Kanjeng Rama ambawahana kabagyaning gesang kula Kanjeng Rama inggih matur sembah sewunun tanpa pepindhan lan kula suwun dipun prayogaken anggenipun lenggah wonten negari Mandaraka anak kula anak Prabu Duryudana sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra Ngastina Duryudana Rama Prabu Mandaraka kula nuwun sewu. Hana Prabu Mandura sarawuh paduka ingkang Rama ing Mandaraka ngaturaken puja krami karaharjan rawuhipun anak Prabu Mandura anak kula anak Prabu Baladewa. Jagat wasesanimu Bathara wayah Bathara jagat Pati Indra Jaladewa kuwi Rama Prabu tansah pinayunganing kawidadan ing sambikala sawanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa. Manggya yuwana niskala sowan kula durga mendhak kala sirna. Namung kepareng ingkang putra ngaturaken sembah sumung kemeng pangabektinipun ingkang putra kunjuk ngersa paduka Rama Prabu Mandaraka Rama Prabu Salyapati. Kula tampi nggih. Akarya bombong raos sing manahipun tiyang sepuh mboten langkung puja pangastawanipun ingkang Rama kula aturi nampi. Kula punika jimat paripit dayaning kasantosan. Paring pangestunipun Kanjeng Rama amawahana kasantosaning lair batos kula lan amawahana kabagyaning gesang kula Rama Prabu Mandaraka. Syukur menawi kula mekaten mugi kasekecak nuanggen jengandika lenggah anak Prabu Baladewa sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra Mandura pun Baladewa Rama Prabu Mandaraka. Karna anakku mantu Karna prayoga nunggun ngadhep ngarsaning wong tuwa ya nggih Basukarna. Kawula nuwun inggih Rama Prabu. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Basukarna. Namung drelan sak samunipun kemareng kula ngaturaken sembah. Sumeng kemeng pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhap pada paduka Rama Prabu Salya. Sesembahan kula Rama Prabu ing Mandaraka Basukarna iya tak tampa. Gawe bombong penggaling wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa wae tampanana karna kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan Rama Prabu prayoga nunggu ngadhep ngarsane wong tuwa ya nggih sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Basukarna Patih Sengguni prayoga nunggu ngadhep ngarsaning
Prabu Salya ing Mandaraka Pati Sengguni. Nggih. Sinuwun sampun boten kirang prayogi piswanipun ing ngabdi kepatihan. Lan derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sepinten kalepatan kula diagung pangaksami. Jer tanpa tinimbalan kula nderek ngabiyantara wonten ing madyaning daturya negaring Mandaraka. Krana nderekaken dhateng sowanipun ingkang putra inggih menika pun anak Prabu Duryudana. Sowan kula manggih niskala kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun. Ya Suman ora dadi ngopo. Lan tak tampa sira ngaturake bekti kelawan Prabu Salya ora liwat pangestuning Salya Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayan ning kasantosan. Lan tak jaluk gandeng dina samangga iki jeneng ingsun nglumpukake marang Atmajaku. Utamane Atmajaku mantu ingkang lenggah ana ing Ngastina, Mandura lan Ngawangga. Sabab dina samangga panjenengan ingsun nedya babar wigati ning pasewakan ingkang ana gandeng cenenge kelawan negara ing Mandaraka tegese iki rembug kulawarga Mandaraka. Tak jaluk kanthi banget yen ora tinimbalan dening Prabu Salya ndak suwun kaya aja sambung rembug ya Suman. Kula ngestaken dawuh paduka anak sinuwun Prabu Salya. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat syukur yen to mengkono. Kula nuwun sewu, nggih anak Prabu Ngastina wonten dawuh Kanjeng Rama. Anak Prabu Mandura wonten timbalan Kanjeng Rama karna wonten timbalan Rama Prabu. Mesthinipun andadosaken kagiat sutaning galih. Menapa to sababipun kula atur nawala dhateng anak kula ing Ngastina. Menapa dene kula atur nawala dhateng anak kula ing Mandura. Bilih kalenggan menika paduka kekalih kula suwun supados rawuh wonten negari Mandaraka. Badhe wonten rembag ingkang nedya kula babaraken madyaning kedaton negari Mandaraka ingkang sakmangke kula nyuwun udu penemunipun anak-anak kula. Nadyan namung wujudipun anak mantun nanging pangraos kula sampun kula rengkuh dados dene anak kula piyambak. Mila mboten maneh menawi babagan menika kula aturaken dhateng sinuwun Prabu Duryudana Mandura apa dene sira Karna. Kanjeng Rama ndadosaken kagiat sutaning manahipun ingkang putra ing Ngastina. Dene kula nampi nawala suraosipun nawala birik lenggan maning menika ingkang putra ing Ngastina katimbalan sowan Rama. Samangke kaselak nata ling batos ingkang tan bangkit pinambeng. Daya-daya kula mangertosi menapa to sababipun paduka Kanjeng Rama nimbali piswanipun ingkang putra ing Ngastina Duryudana. Kula mbabarana ingkang sejati ingkang putra nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna. Semanten ugi kula Rama. Mboten kados adat sabenipun teka ngane-anehi dene paduka paring nawala dhateng ingkang putra ing Mandura pun Baladewa. Sareng kula buka surasaning nawala ngandhap piyambak wonten tanpa astanipun Rama Prabu Mandaraka. Wanjing-jing ngantos kula gelak lampah kula daya-daya Prabu negari Mandaraka pengangkaing batos kula. Mboten wonten sanes kejawi namung enggal kula menika sageta mundi dawuh timbalanipun tiyang sepuh kula ing Mandaraka. Inggih mekaten Rama Prabu. Tumunten ingkang putra ing Mandura pun Baladewa nyadong timbalanipun paduka Kanjeng Rama menggah menapa to sababipun dene janur gunung kadingaren jengandika Rama Prabu ing Mandaraka nglempakaken sangganing para putra mantu paduka. Rama nadyan ingkang putra Ngawangga semanten ugi kula tadah wadana upami sowan kula menika mangke badhe nampi dedukan saking paduka Kanjeng Rama kula mboten badhe selak menawi nampi banjaran lajeng lelabuhan menapa ing sampun kula tindakaken upami kula kedah nampi kewajiban kautus paduka Kanjeng Rama monggo kula aturi paring dawuh kadhawana kula mbeta barang ing awrat mlampahi ing tebih kula mboten badhe swala tertentu tansah mastuti sabda tapa paduka Rama Prabu ing Mandaraka Rama Prabu Salyapati sesembahan kula handra ingkang puspita rum kasiliring samirana mrih
sekar kadung ngas gandanyo mawe raras renaning diyo sareng kula nampi timbalanipun anak-anak kula mantu anak Prabu Ngastina anak Prabu Duryudana apa dene anakku Karna ing Ngawangga kaselak ing batos kepingin enggal midhangetaken menapa ing badhe kula handharaken madyaning pasewakan tumunten sak mangke radi cemeplong manahipun tiyang sepuh kados ingkang Rama Salya ing Mandaraka Rama Prabu kasinggihan mekaten Rama Prabu tumunten kababarna kula menika sampun sepuh kula menika sampun keladuk sepuh monggo anggen kula ngasta bawat peperintah negari Mandaraka menika sak sedanipun Prabu Mandrapati kula sampun dados nalindra tasih muda kula sampun sinengkuyung dening para kawula lenggah dampar ke Prabuning Mandaraka ngantos seprigi kula menika imbanipun sampun kewowoken kula menika sampun kewowoken kula menika sampun kewaregen kula menika sampun boten badhe sulap malih kalian derajat tuwin pangkat menapa manih kadonyan kula sampun kewowoken nyawang gelaring jagat kula sampun kewaregen dadi nalindra menika bungah susah pun kula lakoni amis bajin kula wis tau nglakoni iki menawa nalika semanten kula menika metan dasaripun kula menika nggadahi putra pawestri ingkang sedaya sampun winengku ing kakung inggih menika anak kula Banowati winengku dening anak Prabu Duryudana anak kula Irawati winengku dening anak Prabu Ngastina anak kula Surti Kanthi winengku dening anak kula mantu ing Ngawangga inggih menika pun Karna Basusena duwen kula menika nggadahi putra jaler kalih inggih menika pun Burisrawa kaliyan Rukmarata kasinggihan mekaten wonten maridamel menapa dene kaduwan Rama Prabu paring dawuh glejah perkawis putra kula nuwun sewu negari Mandara ingkang wiyaripun semanten menika kala wau menawi sak mangke kula lengser ke Prabon tumuli kula ambrah mana upami kula menika gandrung kalian ulah kabrahmanan tumunten kula nilar kanalindran kula manjing wonten telenging gunung menapa manjing telenging wana tumuli kula ambrah mana negari Mandara ing semanten wiyaripun menika badhe kula paringaken dhateng sinten tangan kula nek kula paringke kali anak kula Rukmarata menika tesih bocah dasaripun wong dadi ratu menika kudu kuat lahir batine kudu iso tumangkar pikire jalaran nalindra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara menika wonten pundhake nalindra inggih langkung-langkung menawi kula paringaken dhateng pun Burisrawa upami kula paringaken dhateng Burisrawa kula nuwun sewu apa ora entek alas entek omah Burisrawa menika nuwun sewu tata krama ora duwe unggah-ungguh menika dipun singkur ramanipun saben dina namung ropyan-ropyan seneng-seneng nguja hawa ngegungake dumeh anak nalindra ing Mandaraka tumunten
Tumindakipun boten nama mokal, tumuli nggadahi watak adigang, adigung, adiguna. Monggo wangsul wangsul kula emutaken bebasanipun sampun boten kirang-kirang anggen kula ngemutaken dhateng pun Burisrawa ewadene nadyan sak kranjang koplak ucape wong tuwa kaya kula niki ora tau dianggo dening Si Burisrawa. Mula kula pasrah. Dumunten wonten mrentuling penggali kaduk ingkang Rama ing Mandaraka negari menika badhe kula prail. Negari menika badhe kula prail. Tegesipun anak kula piyambak ugi pikantuk, anak kula mantu ugi pikantuk. Supados samangke kanggo kamuktenipun anak-anak kula wadon ingkang sami gempil kamukten wonten negari Ngastina Mandura menapa dewe wonten negari Ngawangga. Inggih. Mila anak-anak kula supados rawuh wonten negari Mandaraka menika estunipun kula namung badhe nyuwun pamanggih. Menawi ingkang Rama sak mangke sampun samapta ing gati sawiga ing diri lengser keprabon nilar dhateng kadunyan negari Mandaraka tumunten kula ambrahmana upami lho mriki. Lajeng negari menika kula pasrahaken dhateng anak kula mantu ing Ngastina, anak kula mantu ing Mandura, tumuli anak kula mantu ing Ngawangga menika etanganipun kados pundi kula nyuwun dawuh. Mergi nadyan kula menika sampun sepuh sing jeneng wong tuwa menika adaanipun sok ngendelke pengalaman ning nek pintere kalah karo cah nom. Inggih. Mila antawisipun pengalaman kaliyan kepinteran menika kedadipun dadosaken setunggal. Kula sampun gadhahi pengalaman, anak-anak kula mantu nalindra muda menika kula suwun supados udu penemu babagan perkawis menika kula nyuwun dipun pernahaken. Menapa sampun leres kula menika matur kados mekaten lan gadhahi pemanggih kados mekaten menapa tasih kapetang lepat. Nggih, kula nyuwun dawuh. Siang Pantara Ratri hamung cipta pukulun ong tanana liwan kaheksi mila katur kang cundha Rama dewaning ingsun Nunamit pasang Kalimantabi tinebine ing lodene Demawaing Tawang Tuwak. Rama Prabu. Anak kula ing Mandura wonten dawuh menapa nggih? Kula nuwun pangapunten. Aradi kejut karo sing manahipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa. Dene mekaten wiya sing pangandika paduka. Mboten kanthi kanyana-nyana. Mongke ingkang gumana musik wonten manahipun ingkang putra ing Mandura. Ingkang putra katimbalan sowan wonten negari Mandaraka menika, alit-alitipun negari menika katrak ladu batang pinurih dadi ajahing rerempun. Tegesipun wonten alindra ingkang badhe anjungkeng kawibawanipun Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka. Monggo kali negari Mandaraka ketaman ribet awit saking polaing para nayaka lan para punggawa, nanging jebul boten nyana babar pisan. Bilih mekaten ya sing pangandika paduka Rama Prabu ngrembak perkawis waris negari Mandaraka. Lho nuwun pangapunten Rama. Menawi paduka Rama Prabu paring dawuh mekaten, kula ingkang putra mantu ingkang sepisanan badhe munjuk atur. Kula mboten cocok, kula mboten mathuk, tuwin mboten gathuk. Dasaripun kedamawi dasar lho nggih.
Sampun ngantos paring pangandikan menika namung waton paring pangandikan ning paring pangandikan sing nganggo waton dasaripun menapa niki rembuke wong tuwa. Anak kula ing Mandura mboten rembagan kaliyan Alindra sak sesaminipun yuswanipun utawi sak baraan nanging panjenengan rembagan kaliyan tiyang sepuh. Dasaripun menapa? Dasaripun wonten cobi kula nyuwun dawuh. Dasaripun anak kula ing Mandura paring dawuh mekaten dasaripun nuwun pangapunten. Menawi katitik priksa saking blegering lair Rama Prabu menika tasih ketingal gagah pideksa angka kalih dereng keladuk yuswa tegesipun dereng pikun mongko nyatanipun tiyang ngasta bawat pemerintah negari menika menawi tasih tumangkar budinipun tasih rasa ngumrembyahaken asta njangkahaken suku menika tasih wenang asta bawat pemerintahan nuwun pangapunten Rama menika tasih katingal mudha Rama Prabu menika nadyan sepuh nanging kula waspaosaken tuwin kula taliti bab otot bebayunipun lan prabéda kelawan ingkang putra ing Mandura. Bila menawi paduka Rama Prabu ngrembak perkawis menika kula mboten cocok, kula mboten mathuk. Nuwun sewu. Nuwun sewu nggih. Tiyang gesang wonten ing alam padang menika ingkang ngraosaken awakipun piyambak. Nadyan tiyang sanes menika sami nyebat. Wula salya kae iki wis tuwa ning ketok gagah. Salya kae wis tuwa, wah pasuryane mundhak mencorong lan sanes-sanesipun menika namung panggerbanipun tiyang sanes. Ning sing iso ngrasake perkara kula niku wis tuwa apa durung, perkara kula niku wis ringkih apa durung menika namung awakipun piyambak. Panjenengan ora iso ngrasake salya, semanten ugi kula ora iso ngrasake anak Prabu Mandura. Menika sampun pinesti dhateng Kodrating Hyang Manasa. Monggo raos kula menika sampun keladuk yuswa paningal kula sampun boten cetha ucap kula sok kepleset-pleset klera-kleru sukunipun ing Rama ing Mandara menika menawi kinarya jumangkah menika estunipun sampun boten kiyat nanging gandeng kula menika boten kepengin dipun westani Nalindra sing ringkih mula pendak-pendak diprisani piyai akeh kula kuwat-kuwatke nggih kula kuwat-kuwatke ning iso ngrasake ming salya angka kalih wong gesang wonten ing alam padang menika namung telung perkawis lair netepi kewajiban mati cekap ngaten kemawon mboten wonten sanesipun lair salya sampun niraken wonten ing jagat tegesipun kula sampun nglampahi tataran ingkang setunggal angka loro netepi kewajiban kula wis dadi ratu sing apik kula wis dadi ratu sing becik negara Mandara katon tentrem negara Mandara katon makmur kawulane padha sayuk rukun tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyane angka loro negara Mandara menika dereng nate ketekan mungsuh negara Mandara menika dereng nate ketekan mungsuh mbuh mungsuh saka njaba utawa mungsuh ingkang bakal ngrogoti negara Mandara menika sami boten wantun tegesipun kula sampun dados Nalindra ingkang sae upami wonten kula mesti saged ngrampungi perkawis menika kanthi tuntas. Anak-anak kula wis mentas kabeh. Anak kula Irawati wis pinengku garwa panjenengan, anak kula Surtikanti pinengku garwa anak kula Karna, anak kula Banwati pinengku garwa pun anak Prabu Duryudana. Nek anak lanang kuwi tumrap salya, kula mesti mulang karo anak kula lanang aja gampang semindhi marang panguwasaning wong tuwa. Ning kulinakna bebodro dhewe. Sampun jangkep to? Sampun jangkep. Dados dinten sak mangke kula menika namung menggalihaken dhateng awak kula piyambak uripe salya kuwi sak teruse kepiye. Kula namung pados kepengin pados sangu kinarya sowan dhateng panguwasaning dat kamurweng dat nek wis entuk sangu sing cukup tumuli kula pasrah ngenteni jidaring pasti. Padine salya menika yo manut karo panguwasaning Gusti Ngakarya jagat. Ning sadurunge kula menika ninggal jagat apa-apa wis temata, negara wis temata, kabeh wis katon kepenak disawang. Lek kula sowan ngersaning Gusti mangke upami titi wancine wis nekani niku ora kesandung-sandung, ora kesrimpet-srimpet lakune. Mila bab menika panjenengan sampun ngantos dhuwur. Namung kula suwun niguh pratikelipun bab negari menika kedahipun kados pundi? Rama Prabu wonten dawuh. Kula nuwun sewu. Kula badhe nyuwun pirsa dhateng Rama Prabu. Menapa panjenenganipun badhe merail negari Mandara menika tumrapipun paduka Kanjeng Rama Prabu kedah adil ing samukawisipun kudu adil.
Menawi boten adil sampun ngantos kula menika disebut sebut Nalindra ingkang Bancindhe Banciladan. Menawi kedah adil mesinipun putra Paduka menika boten namung menika. Kejawi kadang kula Yayi Rukmarata lan Yayi Brisrawa. Nanging estunipun ugi wonten ingkang gadhahi hak tumraping warisan negari Mandaraka. Panggriye. Sinten nggih? Sinten ingkang gadhahi hak tumraping negari Mandaraka? Nuwun pamunten. Kadang kula ing sawajajar tuwin Bumira Tawu. Inggih menika pun kula Sedewa. Menapa Rama Prabu mboten welas, menapa Rama Prabu mboten gadhahi raos tresna asih dhateng Maja Paduka. Jernyatanipun kula Sedewa menika wiwit lair sampun tinilar dening tiyang sepuhipun. Tiyang sepuhipun sami seda, sudarmanipun binanjut dening panguwasaning dewa, tumuli ibunipun seda kunduran. Tegesipun lare kalih menika Lula. Lari kalih menika Lula. Wiwit cilik dimong karo Pandhawa, karo kakangne telu, Puntadewa, Werkudara lan Janaka. Menapa Rama Prabu boten wonten mrentra raosipun badhe maringaken boten ketang sekedhik negari ing Mandaraka dhateng kang putra pun Nekula Sedewa, Rama Prabu. Punapa ta mirah ingsun Raden Mas Bagong mijil Tuda tanpa karya sangkang rinemekan Gusti Gelong Rena sak sekarnya Dewa Bathara ya jagat pangestu nggir matur nuwun jeng andika anak kula ing Mandura ngemutaken dhateng ingkang Rama ing Mandaraka nadyan persasat kaya cinaca ing Bajralungit ngantos sepriki ngantos kula mboten kemutan dhateng anak-anak kula piyambak mongko menika kulit daging kula kula kelingan jaman nalika Nalindra Ngastina binanjut dening panguwasaning dewa tumuli adi kula Madrim nalika semanten seda kunduran Nekula Sedewa nalika semanten kula gendhong tumunten ate kula janji nggir kowe dadi bocah lolo kowe bayi wis ditinggal bapakmu wis ditinggal mbokmu seksenana jagat saisine yen nganti sesuk kowe dewasa negara Mandaraka ora ketang sithik kowe kudu melu ngrasakake kamukten. Aduh anak Prabu Mandura matur nuwun dene jeng andika ngemutaken dhateng ingkang Rama ing Mandaraka malah sak mangke cetha bilih kula tetepaken anak kula Nekula Sedewa ugi kedah pikantuk mboten ketang sekedhik inggih menika negari ing Mandaraka. Lho nuwun sewu Rama Prabu. Anak kula ing Ngastina wonten dawuh. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra Tadawadana. Menawi mekaten caranipun tegesipun Kanjeng Rama Prabu menika nerak macak nerajang perbatang. Liripun nuwun sewu setunggal menika sanes turas Paduka Rama Prabu angka kalih menika atmajanipun ingkang rayi. Inggih menika pun Kanjeng Bibi Madrim mestinipun turas wanita menika mboten gadhahi hak tumraping negari Mandaraka menawi jeng andika Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka paring dawuh mekaten tegesipun negari Mandaraka menika mangke badhe bibrah tatananipun mboten badhe sami pitados dhateng pangawaosipun negari Mandaraka kula mboten mathuk kula mboten sarujuk
kula mboten cocok menawi jengandika Rama Prabu paring dawuh mekaten. Nuwun sewu Yai. Nuwun sewu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang Raka Tadawadana. Nanging menawi mekaten menika caranipun sak mangke Paduka Yai Prabu menika badhe inggih menika njlomprongaken dhateng asmanipun ingkang Rama piyambak dhateng juranging kanistan. Tegesipun satunggaling nalindra ingkang boten saged ngugemi dhateng menapa ing sampun dipun sumpahaken. Monggo nyatanipun Kanjeng Rama Prabu menika sampun paring dawuh boten ketang sekedhik nakula sadewa ugi badhe pikantuk laladan negaring Mandaraka. Nyuwun pangapunten. Langkung sae nerak dhateng menapa ing sampun dipun sabdakaken menapa nerak dhateng pernataning praja. Kula kinten sedaya dereng saged midhangetaken lan dereng saged ngawruhi babagan upatanipun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Anggenipun sampun nate paring sepata bilih nekula Sedewa ugi pikantuk laladan negaring Mandaraka. Tumrap kula saenipun babagan menika dipun jabel ning cara kula jengandika Rama Prabu tetep mboten maringaken negari dhateng pun nakula Sedewa menika langkung prayogi. Nuwun sewu. Menawi mekaten menika mangke upami para kawula mboten saged midhangetaken upatanipun Kanjeng Rama Prabu Salya nanging Rama Prabu badhe pikantuk denda saking dewa. Monggo nyatanipun Kanjeng Rama Prabu menika badhe pados margi kasampurnan ingkang sejati. Inggih menika nglebur dhateng sedaya dosa tuwin tumindak ingkang sae kinarya sangu anggenipun badhe murut wonten ing kasedan jati. Upami sak mangke sampun titi wanci badhe mapan wonten ing Lokabaka. Nyuwun pangapunten. Menawi cara kula kawula entuk dendaning Jawata tinimbang entuk dendaning kawula. Nek entuk dendaning kawula menika badhe dipun sipati dhateng sinten kemawon. Nek entuk dendaning Jawata sapa sing ngerti jer menungsane wis mudhar. Tumrap kula mboten dados sabab menawi cara kula sak mangke kula Sedewa menika mboten gadhahi hak warisan tumraping negari Mandaraka. Kula nuwun sewu nggih. Ingkang sekawit kula mboten pikantuk urun rembab namung tumrap kula kok menika kula perlu udu penemu. Ya, Sengguni. Ning sing apik-apik wae ya Sengguni. Nggih, nggih. Mugi-mugi dalu menika saged sae. Menapa ingkang klaturaken dhateng Paduka Gusti kula ingkang sinuwun penemu piye? Miturut kula menapa dipun ngendikaken anak Prabu Ngastina menika leres. Jengandika nguncati sumpah menika badhe pikantuk dendaning dewa. Ning nek jengandika menika kula nuwun sewu nguncati dhateng menapa sampun Paduka ngendikaken menika kula nuwun sewu badhe pikantuk dendaning para kawula. Dipun anggep menika nalindra mban cindhe mban siladan. Menawi cara kula aluwung nguncati sumpah menika cara kula luwih tentrem luwih ayem perkara sesuk kudu disaur nggone wis ngoncati sumpah srana kudu nanggung apa ingkang wis dilakoni menika perkawisipun kalian para Jawata. Urusan kali dewa niku tumrap kula luwih enteng tinimbang urusan karo kawula. Nek kawula meniki urusaning karo kawula meniki sing ngrasake sastra wirang, ning nek karo dewa niku sinten sing ngertos. Mila sumpah ingkang sampun Paduka ucapaken nalika angemban dhateng punaden kula Sedewa nalika tasih jejabang rumiyin menawi saking pamrayogi kula dipun terake mawon sinuwun sampun ngantos dipun leksanani menika langkung prayogi sinten ingkang ngertos mumpung ingkang sami mireng namung sedaya ingkang sami lenggah wonten ing Datulaya mboten ngantos dumugi jawining parapatan menawi ngantos dumugi jawining parapatan menika langkung bebayani lho sinuwun. Sikra-sikra yen permana kanca Sikra raken awang sesangka Nalendra bakmara sing sang mangyat kurta kata kaping mangyat kurta kata paping irika sang binarwasa irika sang binarwasa ing
dumadaning pasewagan. Nalika sampun jantangan manyanipun Reki Anapati, Harya Sengkuni tinampi nata ing Mandaraka Prabu Salya. Dadosaken legek penggaling sanata Prabu Salya ngrenggahi kanyut nangka wardu. Kanyut ujare waganten wardu jare wangecok. Nginang durung abange durung manding jasaring pertara kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping muri sebanipun amuk. Apa to kang dadi darunane? Ora numacan kang Gajah Medha saka Wandilan. Kejawi namung sowanipun utusan sae negari Ngamarta nenggih abdi kinasih negari Ngamarta ingkang nyerpepek pindha sata matarangan karya cingak kang samya mulat. Yalem tata trapsilanira ngajomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta
Jagat wasisan Batara Wayatur jagat wiladal. Gawe kaget ora panglingi kirak Petruk sowan ning negara Mandaraka lah kok janur gunung Kadingaren. Panakawan sowan ning negara Mandaraka. Petruk padha raja sapraptanira Panakawan. Nyuwun mangapunten nun amit pasang Kalimantabi tinebene iki lho dene Dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulak manung. Lakar kaleresan kula abdi panjenengan pun Petruk. Nadyan awis-awis kula sowan wonten negari Mandaraka, namung dinten menika kula perlokaken sowan wonten negari Mandaraka. Kemareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya. Wis ndak tumpah karya bombong tias ingsun ora liwat pangestu ingsun tampanana. Kula pundi nggo jimat pariping dayana ing kasantosan paring pangestu paduka mawakana kabagyaning gesang kula sinuwun. Ora antaraning kowe karo Bagong kok lete suwe men apa mangkate ora bareng sareng. Lah kok kowe wis sowan lecak Untara Bagong kok lagi sowan kuwi kaya wong ora rukun. Anake Semar padha-padha putra Semar kok ora rukun. Mboten, kula rukun ketepan. Tetep manunggal dados tunggal. Lah kok Bagong le sowan keri. Endi, Gong? Kleru anjungan sebelah ya aku. Ceniningan kok kowe ora. Bareng tekan ngono lho kok nyenyet aku. Bul sing negara Mandaraka to. Bagong padha raja sapraptamu. Pangapuntenipun sinuwun Prabu Salya tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala sowan kula tebih saking rubeda. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepoda paduka. Jagat Dewa Bathara ing atase Panakawan kok tembunge gawe marem. Mekaten inggih. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Karepku nek sowan ngono kuwi lho Gong, ngomongane ora ting pletot, lancar, ketok nek anake Semar. Pangestumu wis sinau itu. Ha iya. Panakawan Bagong, Panakawan Petruk padha harja. Oh, sing dimatke aku sik ta, Tru. Pangestunipun Ndara Duryudana wilujeng bekti kula kunjuk. Pangestunipun sinuwun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Ya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Petruk kandung bolong padha raja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Ya. Pangestuku tampanana Petruk, kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya. Tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayana ing kasantosan. Petruk kantong bolong padha raharja. Sinuwun Karna Basusena ing Awangga wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk, ndak tampa pangestuku tampanana Petruk. Nun inggih sanget anggen kawula dadosaken jimat. Panakawan Bagong padha raharja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Karna Basusena wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan amawahana kabagyaning gesang kula. Petruk wonten dawuh sinuwun. Gawe kaget sowan mongko tanpa tinimbalan gage. Yen pancen saka karepmu dhewe kowe matura wigatine apa yen diutus bapakmu duwe perlu apa. Nanging yen to kowe diutus sepundenmu Pandhawa duwe atur apa kelawan aku ing nalindring Mandaraka Petruk. Matur sembah nuwun sinuwun. Kemareng kula ngaturaken tebasi sekul binung teling ron klapa. Ampun ta mbok bilih wonten nepatku langgen kula munjuk atur rasa paduka Sang Nata. Iya Petruk, ora dadi ngopo. Ing angka kalih sowan kula ngersa paduka sinuwun Prabu Salya menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening pepundhen Pandhawa. Duka kula niku ya bingung. Ing atasipun sinuwun Prabu Darmakusuma menika kadangipun kathah Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Ning kok sing diutus kula. Niku terus kula
rumangsa digunakake dening Ndara-ndara Pandhawa. Mula nek kula selaki kok kaya ora prayoga. Tumuli kula bidal lumarap sowan dhateng Garing Mandaraka. Dadi sing ngutus sira kuwi anak Prabu Ngamarta. Sanes. Lho. Tembungmu piye, Petra? Panci kula menika bidal saking negari Ngamarta. Ning kula menika mboten dipun utus Sinuwun Prabu Darmakusuma, nanging kula menika dipun utus rayine Sinuwun Prabu Darmakusuma inggih menika Ndara Nekula Ndarasedewa. Lho. Anakku Nekula Sedewa utusan kelawan sira Petruk nggih. Merga sareng kula nyuwun priksa, lah kok kula Den, kok kula sing didhawuhi supados wonten negara Mandaraka. Terus Ndara Nekula Sedewa paring dawuh, "Lah sapa to, Truk? Wong aku ki tiba ragil. Nek aku kongkonan ayaka, mengko ndak perkara iki ngabar tekan ndi-ndi papan. Mula kowe sing iso primpen nyimpen wadi iki, kowe tak utus ngersaning Kanjeng Prabu Mandaraka. Kowe matur apa sing tak weling?" Ngaten niku. Anakku Nekula Sedewa weling apa karo kowe? Lan bakal matur apa? Nuwun sewu. Duka saking sinten kula dhewe ya ora dong. Ning kok Ndara Nekula Sedewa niku prisa. Prisa nalika Sinuwun Mandaraka tau tate ngucap sumpah. Nadyan Ndara Nekula Sedewa menika tasih bayi itu nalika semanten tinilaring Ibu Dewi Madrim kalih Sinuwun Prabu Pandhu. Bocah nika dadi bocah lolo utawa kasarane bocah yatim piatu. Iya Petruk. Nganti sepriki wis iso mukti ngawibawa niku merga dimuktake karo kadang-kadange tuwa Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka. Truk, kowe tak jaluk gelem mbantu aku ya, Truk. Ewang-ewangono aku. Kowe nyawango aku. Sapa sing arep tak percaya liyane para Panakawan? Madheg ati kula. Nyawang Ndara Nekula Sedewa niku pasuryane abing nika. Le matur groyok-groyok, le ngendika groyok-groyok. Ketok banget nek arep nangis. Matura Kanjeng Wae Mandaraka, aku mung pengin nagih janji kalian pengendikane sing wis tau kawiyos. Aja nganti dilalekke, Nekula Sedewa aja dikiwake, Nekula Sedewa aja dikuwalonke. Merga kabar iki aku ngerti nek putra-putra mantu ditimbali rawuh ana ing Mandaraka. Kaka Prabu Duryudana, Kaka Prabu Baladewa, Kaka Prabu Karna ing Awangga katimbalan sowan. Kanjeng Wae Mandaraka bakal paring ora ketang sithik-sithik kamukten negara ing Mandaraka. Lah mula kowe sowana, tanjihna. Tanjihna marang Sinuwun Prabu Mandaraka, Kanjeng Wae Prabu Mandaraka, kahanane Nekula Sedewa iki piye? Ngaten niku. Kula ya melas. Ning niki ya resiko. Merga nek nganti mireng Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Puntadewa panjenengan prisa ta watake Ndara Werkudara watake Ndara Janaka mesti duka. Wah. Nekula ming mukti kok ngemis-ngemis kaya kakangne ora sembodo. Mesti ngoten niku. Janaka nggih ngoten niku wong loro nderek Ndara Janaka suwe watake ngoten niku. Nekula Sedewa ming arep mukti kok dadak njaluk Kanjeng Wae Mandaraka. Apa kakang-kakangmu ra iso muktekke? Kowe tegese ngiyas karo kakang-kakangmu, ngilani dadane karo kakang-kakangmu. Ayo, yen kowe ora gelem manut karo wong tuwa, minggato aku ora sudi nyawang rerupanmu sing kaya ngono. Niku Ndara Janaka pambegane kaya ngoten niku. Mula niki aja nganti kawiyos dening sinten kemawon. Kula matur sinamipun Prabu Saryapati ing Mandaraka, kula nyuwun keterangan. Nek pun pikantuk keterangan kula ajeng wangsul Ndara Nekula entuk pinten meter. Malah niki diweling sisan kon sak sertifikate ya ta, Kang? Heeh. Nek ora ngono ndak mung apus-apus tok saiki, nek ora mung nyata didelok. Upamane Sinuwun Prabu Mandura paring lahan Mandaraka sak cuwil apa sak propirane ning kudu disertifikati. Nya, Petruk iki aturna anakku Nekula Sedewa, iki lemah iki kon dadi darbeke Nekula Sedewa, wondene sertifikat iki men digadekke Bagong. Biasane ngono kuwi ngomong. Wis ngomong sapa? Aku ngono. Kuwi nek omong senengane ora mungkin Ndara Salya kok menehi sertifikat karo kowe. Mbok menawa butuh dit
Lho. Ndara saya kok butuh dit iki butuh dit nggo apa iki ratu e, Gong? Ratu ki sasa ya kekurangan lho. Ora ana ratu ki malah wong sugih-sugih ngono kadang kala sok kebingungan golek dit. Nek kaya awake dhewe iki malah kepenak kere ngene wis ra gagas, waton iso gaglak wis penak uripe. Matur mawon atur kula menawi dipun paringi utawa atur kula menika katampi matur sembah nuwun nanging menawi boten sabab saking menapa kula nyuwun dasaripun menapa panjenengan padha karo nguncaki sumpah sing wis dingendikake dhewe niku mboten apik. Cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangaksama sinuwun. Kula nyuwun pangapunten nyadong dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Salyapati Mandaraka jagat dewa Bathara. Ana Prabu Mandura wonten dawuh. Kawontenan kados mekaten menika kula nyuwun pertikelipun jenengan anak Prabu Mandura ingkang kapitang anak kula mantu ingkang sepuh piyambak Rama. Menika margi ingkang langkung prayogi. Gandeng samangkin kula Sedewa sampun utusan kalian Petruk kantong bolong kula aturi nglegani dhateng manahipun rayi kula kekalihipun kula Sedewa. Panjenengan paduka Kanjeng Rama kedah paring mboten kitang sekedhik inggih menika laladan negari Mandaraka. Sageta kinarya mukti kadang kula pun kula Sedewa. Samangke menawi jenengan mboten peparing, wah, kula nuwun pangapunten. Setunggal damel gelo manahipun putra kula Sedewa angka kalih. Dewa tartemtu badhe midhanget menapa ing sampun paduka ngendikaaken dene Nalindring Mandaraka lincak dhateng prasapanipun piyambak. Ih, menika gampil. Anak kula Ngastina wonten dawuh. Petruk sowan monggo nyuwun keterangan dipuntus dhateng pun kula Sedewa babagan negaring Mandaraka. Kula ingkang badhe paring wangsulan kaliyan Petruk kandhung bolong Rama Prabu. Jaja muntap ler kinatap duka yayasine pe. Petruk kocak mundarandir. Hitep nyomangolon caka wadanane rombaranang ing Petruk lho nyuwun pangapunten menika sinuwun Ngastina. Ya. Kok nyuwun pangapunten jumeneng wonten ngajengan kula, aku ingkang bakal menehi mangsulan karo kowe. Babagan nek kula Sedewa kene kepengin ngrengkuh negara Mandaraka, ora ketang sithik kudu njaluk warisan negara Mandaraka. Oh nggih. Lah kok mboten Kanjeng Sinuwun Salyapati? Aku menurut dadi batal wakile. Kok mboten putra mantu sing sepuh piyambak, kok malah putra mantu sing nomor 6 piyambak menika dados pundi? Ora sah cerewet budaya aku gelem, aku sing mangsuli kowe ora gelem napa ucape Duryudana, ora santa tampa. Wala keras iki kok. Aku malah kaya ngene, wis nek kuwi sing wangsulan cetha dadi masalah, Truk, yakin. Asli wis to arep kowe nganggo pawadan Ndarana Kula Sedewa niku wong lola, Ndarana Kula Sedewa niku wong ora duwe bapa, wong ora duwe ibu. Nek mungsuh ratu siji iki wis tenan, wis pahit. Iki ra dirasa kamanungsan kok. Iki nyumbang yatim piatu ya ora tau. Ngekeki wong sing ora tau, ora iso mangan ya ora tau, ora iso nyandang ya ora tau. Sugih ya sugih mergo cethil kuwi kok. Gong, lambene iki sing apik ora. Ora apa-apa krungu mbok ben wong nyoto. Aku ki nek omong nek nyoto ora masalah dirungokke karo sing tak unekke iki. Nek nesu tandangane. Tandangi piye? Maksude ya tak tandangane karo kowe barang. Lho kok karo aku barang iki piye aku ra wani kok. Wah, lha piye ya wis berarti aku rasa omongan. Ora rasa omongan ora Petruk. Nun. Aku ngejak guneman karo kowe. Nggih, kersanipun kowe bali. Bali pripun? Kondo karo Kula Sedewa. Kondo pripun? Yen to Kula Sedewa ora bakal entuk kahanan negara Mandaraka. Mergo kudu nyawang karang kahanane. Dheweke dudu putrane Nalindring Mandaraka. Angka loro dheweke amung putrane kadange Nalindring Mandaraka. Tegese ora entuk babagan negara Mandaraka. Mula kowe bali, ora usah dadak wani karo Sinuwun Prabu Salyapati apa meneh kowe nyentulane rembuke Duryudana kowe bali. Kowe ora usah melu-melu perkara iki, kowe bali yo. Oh nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Nyuwun pamit madal pasilan, kula tak masuk ngantos Sinuwun Prabu utawa
matur sanipun Ndara Nekula Sedewa nek napa sing digendhekake Ndara Ngastina menika minangka badal wakile Sinuwun Prabu Salyapati. Yo. Yen Nekula Sedewa ora trima ora adu arep karo Duryudana. Nun nggih nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bagong isih nang kene. Isih ana perlu e. Ono perlu apa? Petruk iki pancen tak pikir-pikir ketoke nek omongan pinter ning jireh wonge. Ora wani tanggung jawab. Nek nganti Petruk niku mengke matur kali Ndara Nekula Sedewa, Ndara Nekula Sedewa ora bakal wani sowan mriki. Ndara Nekula Sedewa niku siji wong clingus. Loro Ndara Nekula Sedewa niku ora ndiat njaluk ming genahke sebabe Prabu Salya wis kebacut sumpah biyen tau arep menehi negara Mandaraka ora ketang mung sak cuwil, ora ketang mung sithik. Mula nek Petruk wangsul nika merga Petruk wis judheg pikirane ora iso mikir, ora iso wangsulan karo Sinuwun Prabu Duryudana. Kowe arep ngopo? Kula ajeng genahke. Genahke perkara apa? Niki wau wis tak newe wangsulan. Nuwun sewu, Mandaraka niku sing kagungan sapa? Mandaraka sing kagungan Kanjeng Rama Prabu Salya. Sing duwe hak menehi jawaban ming Prabu Salya. Sampeyan ora duwe hak menehi jawaban kalih kula. Wong sing duwe meneng wae kok sampeyan rewel niku pripun? Lah, ketoke wong kaya ngene kok bener ngono lho. Edan kok bener S1 lho. Sarjana Durjana. Durjana maling ngono lho. Sarjana apa ora? Aku sing minangka dadi badal wakil. Ora ana ndum warisan kok wakil-wakilan ki ora ana sing jeneng tanda tangane kudu asli kok, Mas. Saora-orane cap jempol kuwi kudu asli kok wakil. Ha sampeyan nek pancen wakil terus niki pripun nek diwakil kabeh? Ora iso. Sinuwun Prabu Salya sing duwe hak. Wong kae Bagong nek ora sing wangsulan Prabu Salya ning paring pangandikan Prabu Salya, aja kok kon metu. Ora gelem kula ajeng metu saka negara Mandaraka. Petruk wis bali. Kajenge Petruk mulih ya men. Petruk mulih ra entuk gawe ming netangis karo Ndara Nekula Sedewa. Sumanten ngersane Ndara Nekula Sedewa, "Ndara, niki kula entuk wangsulan saking Prabu Duryudana, kahanane kaya ngeten. Wong loro nika ming nangis. Satriya ora duwe bapak, ora duwe simbok." Arep sambat ro kakane malah didukani, anane ming do rangkul-rangkulan nangis. Mbangane Bagong weruh Ndara kula do nangis, luwung Bagong sing kudu iso nentrenke atine Ndara kula. Jagat Dewa Bathara Paman, wonten dawuh pripun? Pancen cah siji niku pekok tenan. Yes, anggris gelem omongan kok malah ngungkuli sapa-sapa. Ora usah trewet ni. Rasa melu, apa meneh kowe sengkune kowe iki ora duwe hak melu pertemuan kaya ngene iki. Iki pertemuane bapak karo anak sing ngandum warisan. Kowe kok nyelo-nyelo, kowe iki ora ning negarane dhewe, ora ning negarane wong liya mesti mbebutek kahanan negara kowe. Bapak wonten dawuh badhe wangsulan majeng mriki. Sampun mboten mawon. Ndak malah kewirangan, Ger, malah ngrekoso urip kula. Kowe kudu lunga. Mboten ajeng lunga. Bagus. Wonten dawuh. Yen ora lunga tegese kowe wani karo Duryudana. Lho nuwun sewu, kula nek ora marahi. Kula nek diwarahi niku nek upama kula landhesane siji bener, niku ambok karo sapa-sapa kula ora wedi. Nah niku patokan kula mung ngoten sinuwun. Tur kula teng mriki nggih bener wong sing duwe negara dudu sampeyan kok sampeyan sing paring dawuh, sampeyan sing mangsuli. Emoh. Kula ya bener, merga kula kepengin midhanget sabdanipun Prabu Salyapati ing Mandraguna. Mandaraka. Saking mempeng kowe kleru. Aku anake mantu. Luwe-luwe anake mantu. Nek kowe ora ngepek anake Prabu Salya, kowe ya dudu anak mantu, kowe ya dudu sapa-sapa. Sing duwe hak ming Prabu Salya. Yayi. Bagong menika nadanipun menapak-menapakaken dasaripun leres. Panjenengan wayu pawadan menapa-menapa tartemtu kawon.
Mila kula aturi ngawon, tinimbangane mangke panjenengan malah kewirangan. Yayi, menapa dipun ngendi? Aturaken Bagong menika cocok tuwin leres. Jagat Dewa Bathara. Lagi iki Duryudana kalah omongan karo kere. Mula aja sok ngina karo kere, giri lusi jalma tan kena kinira. Wujude kaya ngene iki ning aja disawang wujude. Iki lagi arep kondiang aku. Di streaming to iki padahal wong akeh do ngerti nek Duryudana kalah adu argumen karo Bagong. Argumen ki apa? Argumen niku napa? Mbuh. Aku ki iso omong ora iso jelaske. Iso maca nang koran-koran kae. Malah kewirangan. Mungsuh Bagong ora iso nanduki omongane Bagong. Pamandos pundipun lenggah mawon ingkang sekeca kajenge anak Prabu Salya ingkang paring dawuh nuwun sewu sinuwun Salya ingkang paring dawuh. Bagong, Wonten dawuh. aku durung iso menehi keterangan sing gumathok. Sampeyan ampun melu-melu lho. Sampeyan aja melu-melu Prabu Duryudana lho, duwe adeg-adeg lho. Ratu nek ra ndek adeg-adeg mung rubuh-rubuh gedang. Sing kene ambruk rono sampean ambruk rono, sing kene ambruk mrene sampean ambruk mrene. Nggo ngopo gunane dadi ratu? Kudu duwe penemu dhewe. Babakan Ndara Nekulasedewa niki sampean kudu iso nengahi ora mung sak penake dhewe. Nduraku kono ngomong piye? Lho, lah piye biasane omong kok kono ngomong piye? Angge omong biasane pripun? Aku durung iso nengahi, pikiranku isih bunek. Aku kudu piye kelawan anakku Nekulasedewa. Monggo aku wis kebacut sumpah. Monggo sampean ajeng nglincati sumpah sampean monggo. Ajeng maringi kali Ndara Nekulasedewa niku ya langkung apik, luwih becik. Bangane sampean ratu dunekke blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sintik. Omongane ra iso digoceki. Nek cara kula malah isin. Ya wis. Yen ngene kowe mengko nusula Petruk nggih. Balya ning kasatriyan Sawujajar Bumi Ratawu nggih. Yen to apa ingkang ature anakku Nekulasedewa lagi ndak pikir ning aja kuwatir. Mesti aku menehi sarta peparing karo anakku Nekulasedewa. Nah, ngono lho. Dadi ketok tentrem kahanane. Ngoten mawon malah prayogi, ngoten mawon kula nek ngoten kula nyuwun pamit. Ya. Ora ketang durung ana keterangan sing gumathok nek wis ana trontong-trontong sulake pepadang. Ya. Sampun nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun. Sinuwun Duryudana kula nyuwun pamit. Ora caturan karo dapurmu. Ora caturan ya wis. Aku ora caturan karo kowe ya ora apa-apa. Aku bari ya seng. Kurang ajar ta. Aku ki patih kok mung diseng-seng. Patihe mambu. Mula jenenge Sengkuni. Iya sing ati-ati Bagong. Ya ngono wae penake nang kono. Iya wis ora kurang kepenak. Sinuwun mandra nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati Bagong. Nyuwun pangestu mugi-mugi kula iso madhangke kahanan iki kali Ndara Nekulasedewa. Yo sing ati-ati. Ndara Karna kula nyuwun pamit. Yo Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun cekap semanten. Ing dados atur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangasami kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Den, Apa? niku lho artane arep dawah. Endi? Niku semampir tenggen sak. Niki kula openane ndak malah tiba. Lah malah dijukuk dhewe to. Ora apa-apa, ngoten mawon nyuwun pamit bareng. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Astina Maha Prabu Duryudana alona ngandika alona ngandika duharine ingsun
Duaring ingsun Werkudara den kaparon. Anak mantu ing Ngastina ketingal gorek lenggahipun tumuli majeng ngersanipun ing Rama ing Mandaraka. Nggih. Rama Prabu. Dinten samangke menawi panjenengan tasih pitados kaliyan ingkang putra ing Ngastina Pandurayudana lan kula menika tasih dipun anggep putra mantu. Rampunganipun perkawis Nekula Sedewa menika mugi kapasrahna wonten tanganipun ingkang putra ing Ngastina. Menawi boten paduka paringaken dhateng ingkang putra ing Ngastina, babar pisan kula blakotang terus terang kula boten badhe nampi negari Mandaraka nadyan namung sapro dikanggo kalih. Wasisaning Bathara Wayaktur jagat. Radar. Lah kok tasihku merangsang kados mekaten penggalipun Nyai Prabu Ngastina. Nggih, kula pasrah katentremaning negari Mandaraka. Kula apal kaliyan watak wantunipun anak kula mantu ing Ngastina. Tanpa dinamung badhe ngubar mawi peperangan negari Mandaraka badhe nyegat dhateng lampahipun Petruk menapa dene Bagong. Lan badhe dipun kroyok dening Sata Kurawa menika adat lupaya ingkang sampun boten saged dipun ewahi. Kula ingkang badhe jagi dhateng kamontenanipun Petruk kaliyan Bagong namung sampun ngantos dados regejegan lho nggih. Kula sampun sepuh Rama. Petangan tartemtu dawah wonten ing petangan ganep syukur menawi kula mekaten karna wonten maring adawu. Ora usah melu-melu perkara iki. Jejekno marang adeking Nalindra ing Mandaraka Prabu Salya yen to kowe mbangun miturut kalan dawuhing Ratu Ngastina tegese kowe padha karo melu ngorek-orek marang pasuryaning wong tuamu ing Mandaraka. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat lan kula ugi mangertos bilih Petruk lan Bagong menika panakawan kula piyambak. Kula mboten badhe mentala damel cintrakanipun panakawan kekalih menika Kanjeng Rama. Syukur yen to pancen kaya mengkono kaya wis paripurna. Pasewakan ingsun bubarake kawula ngestaken dawuh ingsun kundur ngedaton karna sembah kula ngendhalaken jengkar paduka Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka purna gati ning pananggilan sanadasa kundur ngedaton jelek angking damparan kula kinapit gamparan gading kadhiraken sangganing Purumban Cedi manggung ketanggung Joko paloro-loro ing sami ngambil pacaraning keprabon kawis tingal saking Mandra tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau. Paripurna sang nata arsa kundur ing puri dadatan ing paripurna ing samata pasewakan yo kundur pangakan sesakson kundur ing samata yo suneng puriki harapan saya yuwana mirokungan kono setan pusnakan satruni Joy